nyoto saya datan kapurba dening manungsa ya ingkang tritrakara kuda kalawan coba kang sarta tekaning pati monggo tumita Madya boten saged Rama Dewaji ingkang pantes minangka dados Senopati Agung Nagari Ngamarta menika boten Gatotkaca nanging Keng putra pun Boma Narakasura. Lah kok malah si Gatotkaca ingkang dipun pilih kajumenengaken dados Senopati Agung niku nalaripun kados pundi Rama? Kamangka putra Dwarawati langkung sekti tinimbang anak Arimbi. Kula Boma Narakasura. Si Gatotkaca anggone kawisuda jumeneng dadi Senopati Agung negara Ngamarta kuwi mau wis antuk idi palilah saka para pepunden lan sinengkuyung kelawan bebrayan agung. Kabeh para kawula wis padha sarujuk mbok menawa si Gatotkaca kang kadadekake Senopati Agung nger Boma boten idem. Ingkang baku kula boten condong Boma Narakasura boten rumajang yen to si Gatotkaca ingkang kadadosaken minangka Senopati Agung Nagari Ngamarta. Mila Rama. Sowan kula wonten jengandika Kanjeng Rama Bathara Kresna ing Dwarawati namung nyuwun senjata pitulungan. Kados pundi cara paduka? Kados pundi reka daya paduka Kanjeng Rama? Amrih Kang putra Boma Narakasura saged dados Senopati Rama.
dadi atur-atur miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi miang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bendara rinarepan mring pro abdi anakku bocah bagus ngger Bumo aja nganti slendro kang dadi rasamu sumrupa mbok menawa dina sakmengko dewa bakal matedhakake ya kuwi wujuding wahyu Topeng Maja utawa wahyuning Senopati wis kinodrat ing jagat pinesti ing Gusti pinurba ing dewa mbok menawa sapa ta sing kecondhokan wahyu Topeng Maja ya wahyuning Senopati iki mau kang bakal dadi Senopati agung ana ing negara Ngamarta kamangka Buma dina sakmengko calon Senopati agung Adimusi Gatotkaca lagi nandhang ruga tegese lara madal saliring usada ya kanthi perkara iki anjalari bingung bilung-lungan pepundhen-pepundhenmu para Pandhawa Buma Narakasura yalah dalah Gatotkaca lara ya Buma Nata Kresna lon ngandika Yayi Prabu ya sungkawing yas miat solah ing ngarenira alah-alah Gatotkaca nandhang ruga Dewaji pancen kaya mangkono ngger jaya jagat ya dewa ya Bathara tegesipun menika sampun dados sasmitaning Gusti mbok menawi alam menika mboten condong kalian si Gatotkaca ngaten sampun cetha ngeglo kang tanpa warana bilih Gatotkaca mboten kedrajatan dados senopati tumrap wahyu Senopati ugi winastan wahyu Topeng Maja kula pasrahaken dhateng Rama Dewaji kados pundi egoh pratikel paduka Kanjeng Prabu Sri Bathara Kresna supados keng putra Buma Narakasura ingkang saged hanggayuh wahyu Senopati ugi winastan wahyu Topeng Maja kala wau satemah kula saged dados Senopati agung negari Ngamarta sanes si Gatotkaca wonten paribasan anak polah bapa kepradah menawi mboten jengandika pinangkani panyuwun keng putra panyuwunipun Buma Narakasura Praja Dwaraka badhe kula byuki Bathang Sayuta
Aja ya Bomo, aja. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat panging Stungkara. Ya. Anak polah bapa kepradah ketang gedene. Ketang gedene tresnaku marang jeneng sira Bama Narakasura. Bakal tak budidayake murih Wahyu Senapati bisa cumandha marang sira Bama Narakasura. Bama kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Gejukna sikilmu ana lemah, gejukna sikilmu ana bantala. Ndedonga marang purbaning kawasa. Muga-muga gegayuhanmu dadi Senapati Agung Negara Ngamarta bisa kasembadan kula Bama. Kuku sing dupa kumelon hening gentiasa ngapake kawengku sagung cacahan nanging sanget hangikipi
sang resikane Putra kang hanjok saking wiyadi yo jagat yo dewa yo Bathara Gog Togog Tejo Mantri dalem sinuwun Bilung siap bose aku saiki mapan ana tilase utawa pesareane Prabu Dasamuka Ratu Ngalengka biyen kok Prabu Dasamuka sukmane kawentare jejuluk Prabu Godayitma biyen niku matine kalih Prabu Rama Wijaya ratu ing Pancawati njur ditamblek kayon utawi gunung kalian Gembong Senopati Swelagiri kethek putih sing jenenge Anoman. Wi lakone apa jenenge Kang Gok? Wi ana ing lelakon Brubuh Ngalengka. Rame. Nek ra percaya nanggapo taun ngarep. Ya, aku wis mangerteni bab sejarah kuwi kok. Nggih. Lah lajeng kersanipun jengandika dabyang-dabyang mriki. Kira-kira arep golek nomer ya, Kang. Ngene kok. Tekaku rene mung arep golek bantuan saka Yayi Godayitma. Amarga Yayi Godayitma ki upama manut sejarah wisih kapernah adiku sak peguron. Dadi ora ana salahe yen aku golek bantuan marang adiku Yayi Godayitma. Bantuane takon mateni Gatotkaca supaya Wahyu Topeng Waja Gawinastan Wahyu Senopati bisa tumurun marang Boma Narakasura. Ora bakal kelakon kuwi. Apa ya karepmu? Apa ana wong golek wahyu kok nganggo cara mateni wong? Lah iya. Sisip sembire luput katuranggane ra nampa wahyu ngamuk-ngamuk ora trima. Apa ngono kuwi? Lah iya. Wis ora usah padha grenengan. Wektu dina iki aku bakal nimbali sukmane adikku Yayi Godayitma. Kanthi sarana menapa? Carane aku bakal nyebar sesekaran kembang-kembang. Bakal ndak sebar ning tilase utawa pesareane adikku Yayi Godayitma. Nggih, monggo sinuwun. Ora iso kok. Mboten saged. Ora iso iki.
kembang dak sawurke lah kok ora metu Sukmane Yayi Godoyetmo. Mbok menawi lagi rapat nyawa kok rapat. Aku jane mudeng carane, Kang. Aku weruh carane ning aku wegah omong. Apa iya lho? Heeh. Kulinaku iki ya nyeluki bangsa-bangsa halus kaya ngono kuwi ya. Belum. Siap, Bos. Iki banjur carane piye? Ngaten. Dasamuka niku biyen niku wong elek, wong angkara murka, ngaten. Lah yen mung disawuri kembang ya ora metu no Sukmane. Iya yen wong apik, lah wong Dasamuka ki wong angkara kok. Lanjur carane piye? Siram arak. Piye? Disiram banyu arak. Apa ya enek? Oh wonten e. Senengane operator son. Kowe aja guyon, sing guyon iku sapa, Dik? Kula niki omong napa nyatane nek panjenengan Dasamuka niku wong apik, nek panjenengan Dasamuka niku wong becik, sawuri kembang niku bakal metu. Ning niki nyatane mboten. Ning aku ora nggawa, kula mbeta. Kula niku stok ora ketang wayangan apa campur sari kula niku mesti nyetok. Kawanen rene kok. Kawanen rek cobane nganggo caramu. Mang semene sawetawis. Mesti kluthuk weton bekunang. Kyai, wah Kakang. Yaksa rupa sedeng nalendra yaksa laku kang malwaling kang gambira marang bojleng iblis laknat kece wali kece sadat setan wali kobra kang ndak sawang sing sowan iki kaya Kakang Boma Narakasura saka negara Traju Trisna. Padha becik sak tekamu ya Kang. Adiku Yayi Godoyetmo. Wilujeng niskala lakuku taklingku wae katur Yayi. Yo Kakang wis ndak tampa. Janur Gunung Kadingaren. Kowe prapta ana kene,
katon semengko pengawak bojro kang mawa gita kang hamengku gati mangkene Yayi aku bakal takon marang Siadi babakan apa Kakang ing Ripalungguhan iki kowe apa isih pengin ngrabi Titis Widawati Yayi Godhoyitma walah Kakang Bumanara Kasura ngono kok dadak ditakokke to Kang urip atiku iki sing tak ajab ya mung Widawati kowe ngerti prasetyaning atiku to Kang aku iki yen ora karo si Widawati aluwung ora apa iya kuwi tenan Kang Godhoyitma piye sumurupa ya Yayi yen Siadi tetep ngoyak lawan Titis Widawati bejo kemayangan uripmu krana dina iki Titis Widawati cedhak kelawan panjenengan ingsun karepe Kakang Boma Titis Widawati dina sakmengko mapan ana ing negara Ngamarta ana kasatriyan Madukara garwane Paman Janaka ya Paman Arjuna jenenge Wara Sembadra kuwi Titis Widawati bela dalah ya jebul isih bibekmu dhewe Kang ya pancen kaya mangkono kula kuwi lagi cedhak merga papan negara Ngamarta yen ngono ndak jaluk tak rabine ya Kang ya perkara kok jaluk gampang tinemu ing mburi nanging kabeh mau ana pitukane kabeh mau ana syarat kang sarta saranane apa dalan kang kudu ndak tempuh Kakang Bumanara Kasura ngene ya Yayi dina sakmengko Siadi sak biyantu lawan pun Kakang carane aku wektu dina iki bakal tilik adiku Gatotkaca kang lagi nandhang raga nalikane Gatotkaca lena empakno permana jatimu Gatotkaca patenana yen Gatotkaca mati Janaka bakal bingung krana Gatotkaca mono anak mantune Paman Janaka. Oh ngono Kang, ya kapara nyata. Yen Janaka bingung bakal ngenes pikire, yen wis ngenes pikire bakal mati. Sak rampunge kuwi Titis Widawati dadi kukupane adikku Godhoyitma. Halah. Matur nuwun Kakang Bumanara Kasura. Iya Yayi padha. Yen pancene kaya mangkono pun Kakang nyuwun pamit. Ya Kakang. Mengko ngenteni lenane bocah Pringgandani ya wis si Gatotkaca. Janji Gatotkaca lena bakal tak arah patine. Supaya bisa kasembatan aku sesandingan kelawan Titis Widawati Kakang. Putra Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara Maruta
rumah ayun sang yaksentra gora rupa mangeses kadyangin pang sempal kaprapal selo kaplasa satu lumayu mangungsi kakyat kakudo kang jaga bumi ratalah anak angger Buma Narakasura kula ingkang paman pun pancat nyana nganti-anti kang sarta angantu-antu rawuh paduka saking negari Dwarawati kados pundi nggih kados pundi nggih jenengan ndika sampun matur dhateng Keng Rama menapa dereng babakan menawi jengandika anak angger kepingin dados Senopati Agung Nagari Ngamarta. Kula kang paman arsa ngangkulungaken jangga nilingaken karna nenggara mentah dawuh jengandika anak angger Buma Narakasura. Paman pancat nyono paman. Inggih. Sampun paman, sampun. Kula sampun matur dhateng Rama Dewaji Prabu Sri Bathara Kresna. Mbok bilih kula menika kepengin dados senopati. Sababipun menapa Buma Narakasura ratu ing negara Traju Trisna kok ngongso kepengin dadi senopati. Sababipun menapa nggih? Sababipun kula menika bethekipun kepengin ngluhuraken lan ngaromaken asmanipun Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna ratu ing negara Dwarawati. Jal sampeyan penggalih paman. Para pepunden-pepunden Pandhawa kalian Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna menika ibarat kreta jaran sakusire. Kreta jaraning para Pandhawa kusire Kanjeng Rama Dewaji. Lah awit raket supeketing kekadangan ing antaraning para pepunden Pandhawa lan Kanjeng Rama, Buma Narakasura kepengin nyambung sejarah menika. Kula kepengin nglajengaken sejarah menawi mangke kula saged kasembadan dados Senopati Agung Negari Ngamarta. Tartamtu mboten namung bondo donya negara kula Traju Trisna mriki. Nanging nyawa kula badhe kula udhakaken dhateng para Pandhawa. Ing pamrih ampun ngantos surem sirap kajayaning para Pandhawa paman pancat nyono. Nuwun inggih nggih. Menawi paduka tumuju wonten ing kabecikan kang paman namung dhedherekan jurung nggih. Nanging Kanjeng Rama paring dawuh bilih wekdal sakmenika sedaya para kawula ing negari Ngamarta sampun condong lan rumajang mbok bilih si Gatotkaca ingkang minangka dadi Senopati Agung Nagari Ngamarta. Mongko paman. Mongko sakmangke Gatotkaca nembe nandhang raga utawi lara. Gatotkaca mboten saged nglawat saya nambahi rasa pitados kula mbok menawi benjang sing dados senopati niku Buma dudu si Gatotkaca. Nyatane durung dipilih wae wis lara. Mbok menawi ragate kurang mbok menawi. Ora perkara kuwi, Paman. Lah mbok menawi kok. Mula ora usah ndadakaken gunem kang tanpa guna.
sampeyan kirapne Wadyabala traju tresna mang perintah tumuju wonten ing Pringgondani. Inggih sendika dawuh nggih. Kerek gendera neraca. Budhal dina iki Paman Pancatnyana.
Golek pasaran ning Sambi, Co. Oh, ah, hot, ah, oh, oh, ah, awas, oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, wah, ha, ha, yo, hot, ah, wah, oh, wah, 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 ya, oh, ah, boy, oh, ah, wey, oh, ah, boy, wah, oh, ya, oh, ah, hey. Oh, wey. Wah, ya, oh, oh, ah, wah, ya, oh, ah, ah, wah, alah cepat, ah, oh, oh. Hey! What? Ha! Oh! Ha! Hey! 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 Ha! Ha! Oh! Oh! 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 Ha! Oh! Suwira metu ngene iki. Ayo setan-setan do budal ya. Ora jim setan priprayangan klek-klek balung atandak memeti do budal. Nderekke Prabu Buma Narakasura. Ayo budal, Cah. Yo budal yo. Budal. Budal delok wayang. Dalange sapa dalange? Aku mayit sing dipendhem ana kuburan Sambi kene. Biyen
mayitku moriku ora dibuka karo Mudin. Ayo budal. Ayo Mas pengendang ya. Asik tarik yo. Mengkap kaya ngono ya. Ya. Jan kebangetan temen. Jelas greyapan. Mangkal wit mau ora ana wong ngenyang. Iki lho dagang aku. Iki dagelan dek ngi. Ayo budal ki piye nek masang kok walik ngene iki dlogok. Protaruna angudya sanes karaman kasanguning kumati maksudi ing kawro kang akeh gunane bisane sempada ilahing sekaring bawana langgeng ulun waspadake kaya Kresna kang prapta ana ngarsa ulun ana parigawe apa kok katon sumengka pengawak bajra lakumu Kresna nuwun inggih Hyang Adipukulun
Sedyaning kayun dinten sakmangke namung badhe nyuwun utawi nyadhang tumruning Wahyu Senopati ingkang sinebat Wahyu Topeng Waja kinarya damel nyenopateni dhateng para Pandhawa mbenjang tumapak ing perang Baratayuda Jaya Binangun. Ya nggih Kresna, kita nyuwun tumruning Wahyu Senopati pancen ora luput. Karana ing ripalungguhan iki ana ing Kahyangan Suralaya anane Wahyu kuwi mau durung ndak turunake amarga Gatotkaca durung jangkep sangune anggone dadi senopati. Krana Gatotkaca isih nandhang raga utawa lara. Lah sakmengko Wahyu Senopati bakal ndak turunake marang Gatotkaca ning lumantar jeneng kita Kresna. Nuwun inggih Pukulun. Kula trimah lelantaran, kula trimah senadyan to namung dapur lantaran Pukulun. Ya nggih Kresna, tampanana iki wujude Wahyu Topeng Waja Kresna. Ulun pasrahke marang jeneng kita Kresna Maragage. Wahyu Senopati enggal wenehna marang Gatotkaca. Nyuwun pamit Pukulun. Lagi cawawan sabda Horekang sumewa gegering pasewakan kathah samyonarka Simbah Guru aja kaget aku Bambang Wisanggeni kang prapta Wisanggeni katon sumengko prapta kita ana apa Bambang Wisanggeni mangkene wigatiku sowan ana kene bakal takon babakan apa iki mau Simbah Guru kedayawan sapa kedayawan uwakmu Nata Ndrawati Prabu Kresna hanjur perlune nyadhang kang sarta nyadhong tumurun ing Wahyu Senopati nyadhong wujuding Wahyu Senopati iya kanggo sapa kanggo kakang kita Gatotkaca ing Pringgondani wah la iki ya Simbah wenehke wahyune ndak wulungake Wisanggeni weh lah kujurane wahyu dipadakne barang diulang-ulungke sakarepe dhewe oh alah Mbah Guru ing atase panjenengan iki pimpinaning para dewa ning kok gurusa-gurusu ki kepiye to ki karepmu janjane awas apa ora panggraitane ing atase Simbah Guru Simbah Narada lan dewa-dewa liyane ora tanggap apa wigatine Siwa Kresna anggone njaluk Wahyu Topeng Waja utawa Wahyu Senopati kang jarene diwenehke Kakang Gatut oh alah Mbah apa Simbah Guru ora pirsa pirsa apa Wisanggeni lho lah iki dewa nek kuwah-kuwah